Naila mau kemana? Ngumpulnya apa cek? Ngumpulnya layangan. Ale. Naura pening di. Ra pening di ra. Apa cara? Ra mau kemana? Ngumpulnya layangan ni sobo. Layangan ni sobo hei. Layangan ni sobo tos. Dulu internasional ni. Dia bernama. Sobo jeneng mulai aku sobo. Si Madun. Parel FF. Sitoke ke Agam FF iki pengedule Parel FF. Layangane cek di setting cek di sik ditaleni. Iki pita kadut gambek tali pedi. Spek guguk. Layangane digambar iki, geng. Ditato. Di nganu, di apa? Cet. Tak apel iki lho enek godhonge di tato pisan. Godhong apa? Godhonge alu apa bosok? Pangan ular. Ki sayape telu, geng. Irit, geng. Aja akeh. Akeh. Irit ae. Bukane irit, rayo tekane mung sakul. Tek-tekane ndak. Tek-tekane ndak tipake. Gak irit. Panas yo. Hah? Sok posan panas engko lek udan jere gek iso mbule layangan. Beh angel kowe iki. Sik iki bar iki. Iki pengedul andalan. Pengedul internasional pengambat iso iki jane. Bocil FF jenenge Parel. Lek ketemu sapa lur iki tukang layangan iki lur, bocil FF iki lur. FF mu sik main opo gak? Main to. ID-ne opo jenenge ndang? Lek mau main nek ben iso mabar ambek wong YouTube-YouTube lho. Sopo? Gak apal aduh, jangel iki wis. Sik aku tak ngantos iki. Si Parel tertawa melihat saya ditelepon. Ukti ini madep ngulon gak ya? Wes mumpul. Buka. Lah lintasan iki setengah bendel langsung ning klopo iki, geng. Dadi berhati-hati lah ning kene, ben gak nubruk klopo ambek iki. Kok neklek? Gong nampas angin tiba ya. Ternyata umbulnya penak. Anginnya tiba-tiba datang, geng. Pegon mania geng, sebelahnya pegon geng, miliknya Parel bocil, si bocil FF. Penerbangannya sukses, geng, ini geng. Apel keroak milik Mas Roni Kedungrejo, sirkuit BMX Internasional.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolali di subscribe geng, ben aku semangat nge videoku geng. Oke geng.